langgam dadi-ati monggo dipun bawani. Sajake kok ora digawean, iki dikene gawean iki. Heeh. Monggo Raka Mas Samidi, langgam dadi-ati monggo dipun bawani. Heeh. Nggih wekdal kula aturaken Sri Uning Mustika Tuban nggih. Menika kathah pamundutan nggih. Menika saking Pak Sambong Wata lali janjine kaliyan dadi-ati wonten Bapak Surata nggih wonten Puspawarna Dumawah Mimpi nggih. Kalung putih menika Bapak Miskan menika kalajengaken Sri Uning Mustika Tuban nggih. Nggih setunggal mbaka setunggal. Ya. Oh saking Pak Palil. Wih ya iki sepakunden kuwi jan. Dadi ya Sri Uning Mustika Tuban. Ning sawah barang Sri Uning Mustika Tuban karo mopo. Jian. Nggih. Monggo, Bapak Ibu Pradangga nggih pangrawit katuraken lelagon utawi gending ingkang badhe kapiyarsa. Bawane rumiyin, Kang Mas Samidi. Niki nganu badhe dipun bawani Bapak Dalang. Menapa? Badhe dipun bawani Bapak Dalang. Oh, ngaten. Nggih nyemanggaaken. Ing dalu menika kan sesarengan asong libur panjenengan Raka Mas Dalang nyumanggaaken. Ingkang baku asong libur sarengan para pepunden ingkang katemben sarengan wonten baliwismanipun Bapak Haji Saiman nggih. Alal bihalal dalu menika pikantuk berkah nggih. Sedya laras saged lancar. Iya. Senajan to ibu-ibu ning nyatane ya ini ya sik. Iya. Monggo Bapak Dalang badhe ngaturaken bawanipun langgam dadi-ati. Niki nggih belajar nggih. Nggih sedaya belajar. Kekarane wong akrami dudu bondo dudu rupa hamong ati pawi pancen pamaosipun sampun agung kaya dalang suarane ya cumengkling. Isin kula belajar niki Bapak Barjo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel tan kena monggo diajem.
Inggih mekaten menggaungelipun menika wonten Dadyati nunggalin pamundhutanipun Bapak Sambong Wata nggih. Menika mangke pamundhutanipun